Ini rungokno sangat ya. Das kula nggih, kula piyambak. Kula misalnya ningali jenengan sebagai umat Islam niku umat sing keren, umat yang dibanggakan Allah Subhanahu wa taala. Karena kita sudah sholat subuh, menunggu sholat duhur menunggu datangnya sholat nopo asar. Itu yang harus jadi mental kita. Sehingga nggih kula ya hormat banget mbek tiyang Islam. Jenengan pengurus nopo mawon, kita melihatnya sisi bahwa Anda ini orang yang sholat dan komunitasnya juga demi sholat, juga hidupnya demi sholat. Nggih kados wau dawuh Imam Ghazali, la tafrah bi ni'matin sing tastariku fihal bahaim. Kowe aja geman seneng nikmat sing kewan iku padha, wong fasik ya padha, wal fusak. Misalnya sampean seneng mangan, wedhus ya mangan, sapi ya mangan. Sampean seneng kawin, kebo ya kawin. Tenak sampean apal Quran niku kewan ra iso apal Quran. Apa meneh gawa Quran teng dalan-dalan mboten saged kewan. Jadi pokoknya duwe nikmat sing kewan ora iso. Terus kedua seneng nikmat sing wong fasik ora iso. Lagi sing masalah. Sampean seneng duwe. Seneng mboten seneng berarti kados kula top lah mun. Sampean seneng duwe. Loh. Nah delok menenge iku rada ora jujur. Mboten seneng duwe mboten. Mboten. Nak seneng duwe iku seneng nikmat sing wong fasik ya seneng. Ya wow. Wong nganti dadi koruptor ya mergo seneng duwe, wong anti mafianan ya mergo seneng duwe. Terus kedua Salman Al Farisi. Salman malah lucu meneh, parah Salman itu lucune. Dekne ku anake wong Majusi, anake ketuane. Tukang jogo api ben ra mati. Dari Salman ternyata do nyembah geni, dekne wis sadar, geni ku ning kamar ra mati, ku astine ya tak urup-urupi, nak genine nak kayune entek bapak susah ra karuan. Dadi dekne ku kon golek kayu cara saiki golek api abadi sing golek ku dekne. Sekali aku mutung ku ya mati asline. Jare Salman. Salman Al Farisi ngono anggap Salman tanggamu. Terus dekne moro kota. Persia sakniki Iran ya, Persia itu sakniki Iran. Kota terus ketemu pendeta-pendeta Kristen, terus diskusi. Sampai ketemu 5 pendeta, semua diskusi itu mengarah saiki ku wayahe nabi akhir. Terus moro Irak. Ora ledet ke Irak. Kulone iki lho, endi Jember perapatan Jember itu terus ngulon. Mayong itu terus ngulon terus tok Jeddah kok terus nganan sithik. Rata ke perapatan Jember. Terus ora di ngulon mayong. Ngulon terus pokoke ke Jakarta pesawat terus. Golek jurusan di Irak. Terus dekne ning Irak mergawe. Cerita teng kitab kula, kok nak kitab pembeda ora roh. Iku duwe sapi akeh. Wae cerita ning kono sapi, mbok ning Irak kok akeh sapi. Bakoro nak sapi ya. Mboten nonton sapi dekne kok. Bawa. Duwe sapi akeh dek. Ketemu kafilah Arab, wong Arab bedua itu. Ya sing bedua sing ora ya akeh, sing bedua ya akeh padha akeh. Wong Jawa ya padha ae, bedua ya akeh, sing saleh ya akeh. Sing alim ya akeh, sing goblok alhamdulillah luwe akeh. Akeh wong alim malah lucu to donya. Misale wong alime 850, semua bodhone loro. Lah itu piye? Bingung kan? Sari sampai akeh ketemu kafilah Arab. Takok, kowe wong ndi? Kula wong Arab, pedagang. Wah beneran. Aku iku krungu-krungu ana nabi akhir zaman iku wong Arab. Wis sapiku pek kabeh apa-apa semetek aku. Mbok jak ning Arab. Ae lucu ya jan ceritane. Lucu tenan ceritane Salman. Ya kena mamang kok takok kitabku apa terus piye kok. Tenan tak tekdono tenan iki nek iso maca tak antemno. Wong kitabe ngandele samene cukup lah nek go kesemper. Ya nek rolas diantemno sitok-sitok ora iso. Titel para neng Arab wis bayar dan sampai sapi itu bayar. Wong Arab kan sebagian wis ngene betul-betul. Dene ku wis bayar bareng tok Arab. Ning ndala Arab iku Yasrib iku sing akhire dadi Madinah. Titel wong Yahudi. Iki udah budak apik. Oh lewat sama samane. Oh aku bayar-bayar tenan.
tenan. Didol. Lho iki mboten bodoni kula tenan iki cerita. Nek ora percaya takok kitabe, tapi mau syaraté nek iso maca tak antem. Karena sesuai perjanjian, gak ngarah pidana polisi kan perjanjian, bukan arah iso. Wareng mboten iki ben roh sampeyan ya sutu batu-batun. Akhlak tok ya ora cukup, kereng tok kaya Umar ya ora cukup. Dudu Islam yo diikuti wong-wong melarat sing nekat, sing betah kaya Bilal, Ammar. Lha iku ning Indonesia alhamdulillah wis iku ora usah diceritakno. Kelompok iki jumlahe wis alhamdulillah. Ya cukup lah, perwakilane wis luwe-luwe lah. Golek Ammar, Bilal, Suhaib dan kawan-kawan gampang ya? Gak. Oke. Oke lah ya, ora usah rasa digoleki wis. Coba neletot ke melas-melasi. Terus Salman itu didol wong Yahudi, aslinya yo mangkel. Bareng didol diperbudak. Jadi wong Arab itu untuk badi akeh, wis entuk dhuwit kok Salman. Ngrental mau unta mau. Ijek entuk dhuwit dodolan. Salman. Budak. Padahal Salman itu ganteng, wong priai Salman itu. Mana kiai kono cara arek tokoh. Ya didol. Bareng didol ning wong Yahudi ki Yahudi Yasrib. Rungono tenan ben sampean ngerti ya sutu batu-batu. Tukang manen kurma. Ya manen dene, manen ya semene, semua lara kabeh. Terus kurma ku nek wis tuwek kan ono sing jeblok-jeblok dhewe di. Lah rontokane iku wong Yahudi ku ya wong akeh ana sing lumo barang. Pokoke nek rontokane hakmu. Nak rontokan iku model kurma iku kan kelet rontokane ya suwi ya. Cara bajangan ngono ya gampang. Pelem gampang ya rontokane ya. Anggere tuwek ceblok ya. Nak duren. Ora wani sing keceblokan ora. Lucu. Bareng dekne nyuwun sewu pas iltaqata cara Jawane njupuki kurma-kurma apa ceblok. Wong Yahudi diskusi mek kakak adik diskusi. Piye awake dhewe nyikapi Muhammad ya. Lah piye saya jujur lah iman menjen Muhammad itu kan ya iku lah nabi akhir zaman sesuai data Taurat iku. Muhammad iku. Iku ora nunjuk kowe Muhammad iku maksudnya yes. Oh, jole anak iman nak awak dhewe anak buah. Biasa ketua kok anak buah. Salman seneng. Berarti dekne ke titik yang benar, ke titik koordinat sing bener. Akhirnya takok. Cara saiki tuan majikan sing mbok diskusikno mau sapa? Mergo dekne tertarik. Terus kok tak budak kok melok-melok. Jadi iki tenan. Durung iki kitabe lho ya. Ah kok nyileh aku lho. Nyileh terus foto. Memang perjanjiannya mau. Takon maca, yakin takon maca. Lha gak apa-apa lho, demi ilmu kan gak apa-apa kena temper sithik-sithik kan. Cocok ya? Kasut temen sakit. Wes, akhirnya kan wes untuk informasi ke titik yang sama walhasil terus ngerti nak Nabi di kawasan situ. Ya cara kene sekitar 5 kilo 4 kilo ke adol. Moro Salman. Nyun sewu iki rungono ora usah tersinggung iki ilmu. Karena ada pelaturan sing rontokan wae Salman iku digawa. Digawa sowan Nabi, aja dirungu kan sowan kiai go rontokan. Digawa ning Nabi. Dekne ku mau duwe data nubuah ku mau telu. Ning kitabe Salman ning data ilmiah sing sampai tok Iran niku tok di Persia. Layak kulu sedekah wa yakbalul hadiah fi apa istakatifaihi khotamun nubuwah. Dadi dekne mau didata mau telu. Ya layak balul sedekah tapi wa yakulul hadiah terus fi istakatifaihi khotamun nubuwah. Rono ya muni ini kula cek apal bahasane ya Rasulullah saya dengar-dengar engkau ini kafilul yatama wal masakin jenengan niku santrine kathah ngrumat santri-santri kere wong melarat-melarat. Mulane al ulama warasatul anbiya kudu siap yo ngene-ngene kira sate terangne. Lah ana ulama kok medhit yo aneh dhisik Nabi yo ngrumat ashabus. Ulama iku nek sing muni warasatul anbiya paling gak yo lomo. Terus di murid kan alaran bareng itu penting ku. Mergo dhisik Nabi yo sering di sahabat terangno ora paham-paham.
Sampai Nabi ngendikan sakilat ka umuk, bocah kok diterangno ora paham. Cek siale mbokmu di anak kowe perkara diterangno gak paham-paham apa. Aku iku krungu nak jenengan iku pemimpin, terus sing elok jenengan tiang-tiang kere, tiang-tiang fakir. Hadihi lahum shadaqah. Oh, hadihi shadaqah, kamu muni lahu hadihi shadaqah. Itu terus Nabi manggil semua sahabat yang di situ terus dan Nabi walam yamussa min hasyai'an. Jadi yang dikira yang disebut sedekah itu lam yamussa min hasyai'an, megang saja ndak. Terus dari Salman hadihi wahidah, ini satu data. Bar seminggu untuk rontokan meneh. Disewakno neh. Sanggepe seminggu ngono takok. Seminggu tenane Gus tanggal endi ngono. Terus muni hadihi hadiah. Terus sahabatnya diundang tapi wa akala min hasyai'an. Terus sahabatnya diundang terus Nabi ngambil 1 2 tidak. Terus muni hadi isnatan. Ini 2. Dia mulai iman. Nabi jan ketok ganteng, ya jan ganteng tenan. Ganteng menarik. Jadi iman kan gampang. Mulai syaratnya Nabi kudu ganteng, ben sing iman iku gampang. Nabi terus ya wis terus ati terus. Jadi Nabi kudu ajmalan nas no. Kudu kana ahsanan nasi khalqau. Jadi raine Nabi ku yo paling apik, akhlake yo paling. Mulane Islam ning Indonesia wis pira-pira aja. Sedikit ini mudin, kadang orang ganteng. Nak ngomong yo pedes, rokokane sik rokokan nglelet. Lha ngono iku Islam yo mlaku. Islam yo sementing mudin iku aja dalil al ulama warasatul anbiya. Mergo ora mirip blas, no ora mirip blas. Tapi nek ana kiai kok ganteng, akhlake apik, seneng sedekah, ya rada dalil-dalil sithik ra apa-apa lah. Ana mirip-mirip sithik ngono ora. Nek sing pas-pasan ngono ora usah apa. Ora usah dalil al ulama warasatul. Ya mergo Nabi ora tau rokok, ya ora tau ngono iku lah kemane. Akhirnya matur, ya Rasulullah hadiah dia. Nabi kersa dahar. Terus hadi isnatan, atau hadi sintan. Lah sing bingung data ketiga karena harus melihat khatamun nubuwah fi ihda katifaihi. Ning kene kiri, rata-rata ulama meyakini no kiri. Dadi ngisore pundak no kiri. Iku ana khatamun nubuwah misla ziril hajalah. Ana sing darani misla bedun nu'amah. Gedene sak ndok apa? Manuk dara. Pokoknya cara Jawa itu nyuwun sewu nak muni toh kok wongane elek. Pokoke ana tanda khatamin nubuwah mistu baidin nu'amah kaya ndoke apa? Merpati. Wis tak anut aku nak ngaji, wis kowe ra cocok lah anut. Lah aku ra cocok lah ya tak ulang to piye umat Kanjeng Nabi wis to. Padha ikhlase ngene apa? Padha ikhlase. Terus misalnya aku mangkel kowe ngaji kok papot tok piye-piye umat Kanjeng. Piye jadi aja delok ngene delok ketuane apa delok napa? Ngene-ngene nak tak ngamuk ya Nabi sing gak trimo, piye umat ya aduh. Tawono malaikat sentimen Nabi ora trimo iku umatku. Ana malaikat, ambek umat Nabi biasa-biasa wae. Mbek pangeran dilapor, niku malaikat jenengan didik ngene-ngene. Akhirnya pangeran kandhani malaikat inna sanurdika fi ummatika wala nasuka ora bakal ngeleki umatmu Muhammad. Malaikat akhirnya nggih samina wa atona. Dadi aku mangkel-mangkel ngene iki tetep tunduk aku mbek apa. Ya misalnya ben takoki Kanjeng Nabi, "Ha, bocah gelem ngaji muslim, ora paham lah sementing ngaji. Iku ya umatku iku." Mbudine maca selawat senajan to niate gangsano rezeki. Nggih Nabi nggih umat jenengan. Sementing aja ngaku-ngaku nak mirip apa jenengan. Wes kan bingung karena Nabi ku nyuwun sewu. Nabi ku kabenan terus ra koyo kowe terus nak ning omah sarongan tok. Kadang nyapu mbek isa-isa damuk bojomu ora ngono iku Nabi ku ora tau apa. Yo, apa nak cara kudus belajar apa ya? Apa ya? Oh, blok deh. Nah ini udah sering dok nang omah. Sering ngono. Sering nang omah. Tapi ora tau bingung kan. Piye udah gue delok padahal data terakhir. Tapi Nabi kan gak kowe. Nabi itu lalape wudu. Aja engko nang kok terus ning kran kok takok sama Nabi mau sono kran kok muni padasan mau sono kreweng ning Madinah. Angel muso wong utek-utek khawarit angel nerangno.
wudu, wangel lemen. Delalah Nabi, sahabat yo kaget. Ora biasane Nabi nyuwun sewu nyopok bajunya sampai kelihatan ke pundake, pundak bapak. Delalah dicoplok. Sahabat yo kaget. Pokoknya agama Islam ku kepenak gitu, jadi ora repot. Semuanya paling enak wis ngopi, marung, mangan, guyon, bariku rokokan, rokoknya rugen seru. Turu, bar turu, ngorok, tangi, subuh ngopi nae rokokan, sergawe, wis ngono. Sore wis tuwa mati wis bar. Ora usah ruwet-ruwet.